Halo teman-teman cerita rakyat Jombang. Kembali saya akan membagikan salah satu cerita rakyat yang tentu saja masih kental diyakini menjadi salah satu legenda di Jombang. Kali ini saya akan menceritakan tentang asal-usul Gunung Tunggorono. Gunung Tunggorono ini berlokasi tak jauh dari pusat kota Jombang, teman-teman. Bahkan ada salah satu nama desa di Kecamatan Jombang Kota yang diberi nama dengan nama Desa Tunggorono. Gunung Tunggorono ini sebenarnya tidak nampak seperti gunung, teman-teman. Karena cukup rendah, Gunung Tunggorono ini bahkan cukup mirip dengan bukit. Hanya saja, Gunung Tunggorono ini konon merupakan gunung yang dituakan di antara gunung-gunung lain di tanah Jawa. Sehingga, biarpun rendah, namun gunung ini disebut tua. Gunung Tunggorono ini mencakup beberapa desa, mulai dari Desa Tunggorono sendiri, Banjardowo, dan Desa Sumberrejo, Kecamatan Jombang, serta sebagian wilayah Desa Sukorejo dan Pelosok Genuk, Kecamatan Perak. Gunung Tunggorono ini konon dikenal dengan banyaknya makhluk halus alias kerajaan lelembut. Namun, gunung ini juga konon merupakan tempat harta karun. Gunung ini merupakan gundukan emas, teman-teman, yang kini katanya sudah menjadi gaib. Dari kejauhan, Gunung Tunggorono ini terlihat seperti bukit. Namun jika ke atas gunungnya, gunung ini sudah menjadi bekas tambang galian C. Luasan bekas tambang ini saya perkirakan mencapai belasan hektar. Salah satu puncak tertinggi kini masih ada, teman-teman. Tingginya sekitar 15 sampai 20 meter dari jalan setapak yang ada di bawahnya. Ada sebuah pohon asam tua yang tumbuh di atas puncak Gunung Tunggorono ini. Nah, tahukah teman-teman, dari beberapa sumber yang saya temui, ternyata nama Gunung Tunggorono ini ada ceritanya tersendiri. Dahulu, nama Tunggorono ini berasal dari nama seorang bangsawan sakti bernama Raden Trenggono. Raden Trenggono ini tinggalnya di atas gunung tersebut. Di rumahnya itu juga ada sebuah pohon yang diberi nama Trenggulun. Dia merupakan sosok pria tampan dan penuh karisma, teman-teman. Ketampanan Raden Trenggono ini kononnya membuat ratu dari pantai selatan tertarik dan jatuh cinta kepada Raden Trenggono itu. Dia lantas dilamar oleh sang ratu. Dengan membawa sejumlah perhiasan mahal, sang ratu datang bersama sejumlah pengawalnya ke Gunung Tunggorono itu. Namun, Raden Trenggono tak lantas menerimanya begitu saja. Dia pun sebenarnya menolak lamaran sang ratu yang dikenal cantik itu. Sehingga Raden Trenggono lantas mengajukan sejumlah persyaratan yang cukup sulit untuk dipenuhi. Entah apa syarat itu, teman-teman. Sayang sekali cerita yang saya dapatkan itu terpotong. Namun, tentunya syarat itu sangat mustahil untuk dipenuhi. Mungkin ini cara dari Raden Trenggono sendiri menolak secara halus lamaran Ratu Pantai Selatan itu. Hingga akhirnya, sejumlah pengawal sang ratu itu pun diminta ratunya menunggu Raden Trenggono sampai lamaran itu diterima. Raden Trenggono pun lantas memberikan jawaban. "Yo wis, nek pancen ratumu pengen ngelamar aku dadi garwane, tunggonono nang kene sampai aku balik teko topoku." Baiklah, kalau ratumu nekat melamarku, kalian para pengawal sang ratu, tunggulah aku di sini, jangan kemana-mana sampai aku kembali. Lantas para pengawal sang ratu selatan itu pun memenuhi permintaan Raden Trenggono itu. Mereka terus menunggu bersama sejumlah perhiasan yang mereka bawa untuk melamar Raden Trenggono itu. Namun, Raden Trenggono tak pernah kembali. Dia musnah begitu saja bak ditelan bumi. Itulah sebabnya kenapa gunung itu dinamakan dengan nama Gunung Tunggorono. Ya, Tunggorono karena berasal dari kata Tunggonono alias tungguilah. Namun teman-teman, cerita ini hanyalah salah satu cerita yang saya dapatkan. Entah dahulu memang seperti itu atau tidak ceritanya, ini hanya sekedar cerita, teman-teman. Ada beberapa versi cerita lain yang tentu saja juga dikenal berkembang di sana. Salah satunya cerita dari Mbah Ngataji, warga Dusun Sedangrejo, Desa Banjardowo, Kecamatan Jombang. Oh, dukure nggih pun terjang nika lho. Tol. Mboten depat. Dukure nggih niku pun Paling dukure dhuwur. Paling dhuwur. Niki sing keduane. Asem niki. Niki kak ngeten ah, lho ngeten. Ngeten lho. Telas niku. Semerep ceritane Gunung Tunggorono asale niku ya napa, Mbah Rena? Oh, nek niku niki Raden Jamilun waune ten mriku ya. Nggih. Jenenge Trenggulun niku ditengguluk. Nah, matine dipendhem saking mriku. Ngoten lah. Mantun ngoten niku dereke niku kathah sekawan. Taman Soro kalih niku sinten niku, Mbah Janji. Ah, Mbah Janji niku dereke malih enten sing ten Jombang namine Mbah Padu. Niku sekawan. Nah, nek niki Watu Limas. Iki lho ngendi pundi? Nggih. Sing ngajeng jenengan iki nggih. Oh, niku. Nggih. Niku riyen nggih babat alas niku ten mriki niku enten emas ten mriki niki kagunge dilindungi ten mriki kan nggih. Nek kepanggih nggih rezekine tiyang lah, tapi wong barang ngoten niku sing nglindungi jenenge emas niku watu limas niku nggih emas ten mriki niki. Mriki donya niki nggene donya. Ngene donya. Nggih. Ceritane. Pun enten sing nate ketemu? Oh, mboten kenging, mboten enten. Nek pusaka enten. Nggih, Napa niku? Rupi napa? Nggih. Luk itu kadang luk Keris. tiga, keris. Nggih. Terus nek Gunung Tunggorono kok dijenengno Gunung Tunggorono niku riyen ya napa, Mbah? Gunung Tunggorono niku tungga ana sak metune Tunggorono, tungga ana sak metune niku Tunggorono. Sinten, Mbah, sing ngongkon nggon? Nah, niku sing nunggu nggih wong babat alas nggih, tiyang kuno siyen. Sing kuno nggih. Nggih. Kuno niki, tiyang kuno siyen. Makane dijenengno Gunung Tunggorono. Tunggorono. Tunggorono sak metune. Sak metune, tungga ana sak metune. Tibake gak metu-metu. Nggih metu, taun-taun jagen. Lah niku nek metu nggih. Nek enten napa-napa metu, lah pusaka niku kengken nunggoki sak metune. Lah niku. Nggih. Nggih. Jenengan daleme mriki nggih? Nggih, kula mriki. Asli Niku pundi? YouTube niku kula nggih mlebet ten YouTube. Nah, itulah sedikit cerita rakyat mengenai asal-usul Gunung Tunggorono Jombang. Jangan lupa ikuti terus cerita rakyat yang lain, like dan subscribe Cerita Rakyat Jombang. Terima kasih sudah menonton.